Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Santriwan, santriwati, mahasantri, Madin IAIN, Madin UIN, satu Tulung Agung yang saya hormati, yang saya banggakan. Alhamdulillah kita pada kesempatan kali ini bisa belajar kembali dengan keadaan sehat walafiat. Baik santriwan, santriwati, mahasantri UIN, satu Tulung Agung yang saya banggakan, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi kiramun ila hadratis sultanil auliya Syekh Abdul Qadir Jilani, thumma ila hadratin Nabi Khadijah bin Abbas bin Jamal, thumma ila hadratis Amir Muallif al-Kutub alamna halamna sama wa jami'a man hadhara fi hadzal majlis, jami'a man ta'allama hadzal kitab. Lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul istisna'i. Ai hadza tegese utawi iki kubab nerangaken istisna, istisna pengecualian. Wa huruful istisna'i utawi pira-pira huruf istisna. Wa huruful istisna'i utawi pira-pira huruf istisna iku samaniyatun ana wolu. Iku samaniyatun ana wolu. Wahia utawi samaniyatun iku illa lafat illa wa ghairu lan ghairu wasiwan lan siwan wasuwan lan suwan wasawaun lan sawaun wa khala lan khala wa ada lan ada wa hasya lan hasya. Fal mustasna mongko utawi lafat kang den jabaaken, lafat kang den jabaaken, yaitu dikecualikan. Bal mustasna mongko utawi lafat kang den jabaaken, kang den kecualikan. Bi illa kelawan nganggo lafat illa, iku yung sobu den nasopaken opo mustasna. Iku yung sobu den nasopaken opo mustasna. Ida kana ing dalem nalikane ono opo al kalamu kalam, ono iku taman kang sampurno, mujaban tur kang mujab, mujaban tur kang mujab. Maksudnya tam itu adalah mustasna minhunya, yang dikecualikan itu disebutkan. Kalau mujab itu maksudnya adalah apa itu istisnanya itu bertemu langsung dengan apa itu illanya bertemu langsung dengan apa itu tidak didahului dengan kalam nafi ya, itu kalau mujab. Nahwu kaulika sepadane pengucap siroh. Nahwu kaulika sepadane pengucap siroh. Koma al-kaumu illa zaidan. Koma wus ngadek sopo al-kaumu kaum illa zaidan angin, angin zaid. Illa zaidan angin zaid. Lafad koma al-kaumu illa zaidan ini adalah lafadnya tam dan mujab. Tam itu mustasna minhunya, itu disebutkan al-kaum dan juga tidak didahului dengan kalam-kalam nafi. Wa kharajalan metu sapa annasu menungso illa amron angin, angin Umar.
Wa ingkana lan lamun ono opo al kalamu kalam ono iku mangfian kalam kang nafi taman kang tam taman tur kang tam jaza mongko wenang fihi ing dalem jaza mongko wenang fihi ing dalem napa niku lafadz zaidan niku opo al badalu dadi badal wan nasbulan nasab maca nasab alal istisna'i netepi ing atase dadi istisna nahu kalika sepadane pengucap sira makoma ora ngadeg makoma ora ngadeg sapa zaid sapa ahadun wong siji illa illa zaidun angin zaid wa illa zaidan lan angin angin zaid wa illa zaidan lan angin zaid. Kalau contoh makoma ini kalamnya adalah kalam manfi, jadi didahului kalam didahului oleh nafi. Kalau didahului oleh nafi itu ma, ada ma-nya lafaz ma nafi, itu boleh dua wajah menjadi badal dan dibaca nasof menjadi napa itu istisna illa zaitun angin rupane zaid makoma orang ngadeg sapa ahadun wong siji illa zaitun angin rupane zaid wa illa zaidan lan angin zaid itu bisa dua wajah. Qaluhu al istisna huwa utawi istisna fil lughati ing dalem segi bahasa fil lughati ing dalem segi bahasa iku al ikhraju ngetoaken jabaaken iku al ikhraju jabaaken atau mengecualikan jabaaken mutlakon kelawan mutlak wa amma istilahan anapun utawi istisna ing dalem segi istilah wa amma istilahan anapun utawi istisna ing dalem segi istilah iku fahuwa mongko utawi istisna iku fahuwa mongko utawi istisna iku al ikhraju ngetoaken iku al ikhraju ngetoaken utawa njabaaken bi illa kelawan lafat illa au bi ihda akhwatiha utawa kelawan salah sijine pira-pira dulure ila yaitu ghairu siwan suwan sawaun dan ila akhirih ma ing perkara jabaaken ngetoaken ma ing perkara laulahu kang lamun ora ono utawi ikhrot ma laulahu kang lamun ora ono utawi al ikhrot iku maujud laulahu lamun ora ono laulahu kang lamun ora ono opo napa niku al ikhrot iku maujud laulahu kang lamun ora ono utawi al ikhraj iku maujud la dakhala mongko yakti manjing apa ma la dakhala mongko yakti manjing apa ma fil kalami ing dalem kalam fil kalami ing dalem kalam asabiki kang dingin asabiki kang dingin fal mustasna bi illa wal hasil utawi hasile iku anna lahu teman setuhune iku tetep kedue mustasna iku anna lahu iku tetep kedue mustasna wal hasil iku anna lahu teman setuhune iku tetep kedue mustasna salasu halatin utawi telu biro-biro tingkah
salatu halatin utawi telu piro-piro tingkah. Al-ula utawi kang pertama iku wujubun nasbi wajibe den waca nasab. Iku wujubun nasbi wajibe den waca nasab. Wasaniyatu utawi kang kaping pindho iku jawazuhu wenange nasab. Iku jawazuhu wenange nasab rajihan kalih. Rajihan mihalih kang rajih kang unggul au marjuhan utawa kang den ungguli au marjuhan utawa kang den ungguli wasalisatu utawi kang kaping telu iku ayakuna yento ono apa mustasna iku ayakuna yento ono apa mustasna ono iku ala hasabil awamil ing atase milang-milang pira-pira amil ana iku ala hasabil awamil milang ing atase milang-milang pira-pira amil qauluhu taman mujaban wa makna tami utawi maknane tam wa makna tami utawi maknane tam iku ayyuzkara yento den tutur iku ayyuzkara yento den tutur apa al mustasna mustasna iku ayyuzkara yento den tutur apa al mustasna mustasna apa al mustasna minhu mustasna minhu wa maknal ijab utawi maknane ijab atau mujab iku alla yataqaddama yento orang dingini apa nafyun kalam nafi au shibhuhu utawa serupane nafi au shibhuhu utawa serupane nafi qaluhu jaza fihi al badal wal nasbu ai idza kana tegese ing dalem nalikane ana apa istisna ai idza kana tegese ing dalem nalikane ana apa istisna ana iku muttasilan ana iku muttasilan kang tetemu ana iku muttasilan kang tetemu wa amma idza kana anapun ing dalem nalikane ana apa istisna wa amma idza kana anapun ing dalem nalikane ana apa istisna ana iku mungfasilan kang pisah ana iku mungfasilan kang pisah fata'ayyana mongko dadi tertentu fata'ayyana mongko dadi tertentu fihi ing dalem mustasna fihi ing dalem mustasna apa annasbu den waca nasab apa annasbu den waca nasab kama kaya conto fi kaulika kang tetep ing dalem pengucap sira kama kaya conto fi kaulika kang tetep ing dalem pengucap sira rupane maqama alqamu illa himaran maqama ora ono oh maqama ora ngadeg sapa alqamu kaum illa himaron angin himar angin jaran illa himaron angin himar wa ingkana lan lamun ono opo al kalamu kalam ono iku nakison kang nakis kana mongko ono opo nakison maksudnya kalam yang nakis tadi kana mongko ono atau kana mongko ono apa mustasna mustasna bi illa kana mongko ono apa mustasna ono iku ala hasabil awamil ing ngatase milang-milang pira-pira amil ono iku ala hasabil awamil ing ngatase milang-milang pira-pira amil nahwu kaulika sepadane pengucap sira
Rupane makoma illa zaidun. Makoma ora ngadeg sapa illa zaidun angin zaid. Sapa illa zaidun angin zaid. Ini makoma illa zaidun, ini kalamnya adalah kalam yang nakis. Jadi mustasnanya itu tidak disebutkan. Makoma illa zaidun. Kalau mustasnanya tidak disebutkan, maka ala hasabil awamil, jadi melihat amil yang masuk pada lafaz tersebut. Amilnya menghendaki mustasnanya dibaca rofa, ya dibaca rofa. Makoma orang ngadek sopo illa zaidun angin zahir. Apa itu mustasnanya? Itu di amilnya itu menghendaki sebagai fa'il. Mustasna zaidunnya itu sebagai fa'il, maka dibaca rofa ala hasabil awamil. Ma ra'aitu illa zaidan, ma ra'aitu ora ningali sapa ingsun illa zaidan angin ing zaid. Ini menghendaki menjadi maf'ul. Maf'ul itu pasti dibaca nasab. Illa zaidan angin ing zaid. Wa ma marartu lan ora lewatan sapa ingsun illa bi zaidin angin tetemu kelawan zaid. Illa bi zaidin angin tetemu kelawan zaid. Wa amal mustasna anapun utawi lafat kang den jabaaken, lafat kang den kecualikan. Wa amal mustasna anapun lafat kang den jabaaken bi ghairi kelawan lafat ghairu wasiwan lan siwan wasuwan lan suwan wasawaun lan sawain wasawain lan sawain iku fa majrurun mongko den jeraken iku fa majrurun mongko den jeraken la ghairu ora liyane majrurun, la ghairu ora liyane majrurun. Jadi yang dikecualikan dengan ghairu, siwan, suwan, sawaun itu mustasnanya dibaca majrur atau dibaca jer. La ghairu tidak selainnya jer. Fal mustasna mongko utawi lafat kang den jabaaken bi khola kelawan lafat khola wa adalan ada wa hasalan hasa iku ya juzu wenang opo nasbuhu nasobe mustasna wa jarruhu lan jere mustasna nahwu kaulika sepadane pengucap siro rupane koma al-qawmu khala zaidan wa zaidin. Qawma wus ngadek sopo al-qawmu kaum khala zaidan halih ngeliyani sopo al-qa'im ing zaid. Khala zaidan halih ngeliyani ing zaid. Wa zaidin lan halih ngeliyani zaid. Wa ada amrin lan halih ngeliani ing Umar. Wa hasa Bakron lan halih ngeliani ing Bakar. Wa hasa Bakrin lan halih ngeliani Bakar. Qauluhu naqisan. Wa makna kaunihi utawi maknane anane nakis atau anane kalam. Wa makna kaunihi utawi artine anane kalam iku nakison kang nakis iku alla yudhkara yento ora den tutur. Iku ala yudhkaro yento ora den tutur apa al mustasna minhu wa qad taqaddama lan halih teman-teman dadi dingin utawa wa qad taqaddama lan halih teman-teman dingini
mendahului apa nafyun kalam nafi au syibhuhu utawa syibeh syibeh nafi syibhuhu syibeh niku kang nyerupani nafi. Qalu huwa amal mustasna bi ghairi wa amma ghairu anapun utawi ghairu lafat ghairu iku fa hukmuhu mongko utawi hukumi ghairu iku fa hukmuhu mongko utawi hukumi ghairu iku hukmul ismi madani hukumi isim iku hukmul ismi madani hukumi isim alwaqi'i kang tumiba apa isim alwaqi'i kang tumiba apa isim tumiba ba'da illa ing dalem sakwuse lafat lafat illa. Kita pelajari bersama-sama yang singkat sekali ini benar-benar selalu disertai dengan hidayahnya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Akhiru qawli hadha wallahu al-muwafiqu ila aqwami thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.